wanita kang pene aku nek orang ngadek ora sip ini kandiani oh Allah tak aturi ngadek no sing ngadek jenengan apa kula ayo loro-loro nih ah iki do mesti ngeres iki apa nih lho niki lho dalane mung nasihat semene api wanita kang pinilih yo lha niki wau sing ngadek kula napa jenengan padahal nek jenengan wis kulino wong loro no kene ngadek Kopi ya kok wong loro. Timrene timrene kono kono mleko. Nek anu yo nganggo eplek wae. Nggih, niki nek kula nek mboten disuting ini nganggo sandal jepit jane. Ya ora apa-apa. Lah niku masih nek nyuting mesti saka sikil riye nek Rama. Nganggo sandal kono iki terus marake tambah regane apa? Iya jelas. Oh, padha wae. Lah iki sepatu 30.000 karo 300.000 kok. Sak nyangan ya 35.000 ya. Waduh. Nek 35 kula tak kulak. Aja ningkur Mbah Wardani kualak kuwi. Madhep rene. Iya kuwi sing bayar ketok. Eh lah kepi. Mending kowe iki ningkur Pak Dukuh. Oh. Kok ngoten. Pak Dukuh pun mboten nafsu babar blas niku. Wanita kang pinilih yo ono 5 perkara. Napa mawon, Mas? Rumakno kupingmu ya. Nggih. Kira yen di kuping. Tapi nek kula nek dereng maem siang ki biasane produk budek e. Oh, lajeng. Wong wedok gragas ya hari njaluk maem. Wayah angsuran. Wayah angsuran budek. Sepi. Sang ayun. Si mantene wedok. Pripun? Ing arep ngomong kono iki ora wani wong kono gral garwa prameswari. Alah mbok diplongke mawon. Ya kuwi pangkate mengkur penyanyi. Nggih. Jenengan niku dadi penyanyi. Wanita kang pinilih ki ana 5 perkara, sepisan ayuning nolo. Ayune nolo. Niku nek bahasa Indonesia nih. Nolone satu hatinya cantik. Oh, inner artinya beauty. Hatinya baik. Sing ping pindho rupa. Rupa iki nomor loro lho, Nak. Rupane nomor. Rupane ayu nek atine welek marane gampang setruk wong lanang. Tur nek jaman saiki ya nomor siji ya rupane sikik. Mengko iki dikandani yo. Eh, cenah Mbak Erika wingi ora pegatan. Lha ngopo? Lah ya mergone sing nomor siji ya rupane sikik, jebul tekone elek. Dadi ya terus dipegat kuwi mau. Tur kok iso ping papat. Gusti Allah kaya wong kulaan. Mulane saiki dipageri ki ra mergo gragas wong nganti papat ki ra terus saiki dipageri. Heeh. Sing saiki penak. Penak ora sing saiki. Gaping telunya Oh,
persis. Wong wadon iki iso masak, iso maca, iso mapan. Manak no tegese duwe momongan. Wong wadon ora iso masak, ora iso maca, ora iso manak. Kuwi ora kanggo mungke wong lanang. Ora kanggo. Kuwi tenan. Kok aku kok Lah ngopo ndek Pak Duko? Kok kula mboten masak ora iso mak. Engko sikek. Lah kula nggih mboten saged masak payu iki. Eh? Payu iki. Oh, saking dene nek wong lanang sing radeng. Nek wong lanang dong apa ndek bojo ora iso masak. Eh, ya tumbas no. Lah ngetenake. Ayo sori goledek betina kok kudune iki bojo ning tekan omah iso ngliwet iso jangan kok jajan. Oh, engko sikek. Atene. Engko sikek. Lah jenengan ki nek duwe garwa, garwane jenengan ki biyen-biyene le nguri-uri wong tuane dimanja. Pengen tuku apa wae dituruti. Lah kok dadi garwane jenengan gur kon masak ki gek kepiye? Oh, lah kowe kleru. Lah piye kok kleru? Kleru. Sing jeneng wong wadon diwengku wong lanang. Nggih. Kuwi wis dadi bruk petutuk nggih, Mbah. Bruk petutuk sing putri kono. Bruk petutuk kanggo si sapa? Rofi. Dadi ora kok nek wong wadon kuwi hormat pertamane ning wong lanang. Nggih, leres. Nek lanang hormat pertamane ning wong tuwa loro. Mula wong wadon kuwi kudu bekti karo wong lanang. Masak, macak, manak kuwi wis tanggung jawab. Jenengan saged sing ndi, Mbak? Wong wadon. Saged sedaya? Iso, Mas. Berarti lulus. Iya, sing Mas Rofi berarti pinter. Raketan masak super mie. Oh, masak banyu. Peng lima suke atine apik loro saka rupane becik telu kudu wasis ngopo wae nomor 4 ngerti unggah-ungguh sing nomor 5 syukur iso sugih ya to syukur iso sugih terus ngerti karo suami tegese wani karya setya ing suami gelem nyambut gawe pakaryan omah dirampitke bojo mulih saka nyambut gawe suguhane apa ming senyum pasuryan sing nyenengake wong lanang endi sing ora krasa ning omah ki kerasan banget. Mulane nek wong lanang selingkuh ki aja wong lanang sing disalah. Lah terus sapa? Merkoreksi diri dong. Mengkoreksi. Wo, duwe bola jenengan. Koreksi diri dong. Lah iya. Kadang-kadang wong lanang duwe simpenan ning njaba mergo ngopo ning omah ra kopen. Wong wadon karo wong lanang senengane gampang nesu, eneng wong lunga mulih tekan ngomah eneng ning pasuryan besengut. Wong lanang endi sing krasa ning omah? Monggo ibu-ibu demo, monggo demo ibu-ibu. Ora demo ora ning ngono. Soale sing ning omah ora kopen. Lah mau dipikir ayu ki nganggo BPJS. Sih. Ayo. Kuwi yo, kuwi yo. Ayo kok ayu nganggo BPJS. Lah jare ra kopen, ning omah gur kon dasteran, nek ora dasteran yo gur ngono kuwi wae. Barang ning njaba sing disawang yo wedaan, yo isih nganggo gincu. Mula supaya wong lanang nyah-nyoh sakso, ora sulit karo wong wadon. Wong wadon sing lembah manah bekti karo wong lanang. Wong lanang sing ra luluh atine lamun nyamang wong wadon pasuryan lanang. Dasare lanangane gragas kowe mau. Oh, ha iki wong wadon. Mbok wong wedok nyatane ning omah direwangi nganti kaya bus baby sister ya isih gragas ngwaske liyane. Nggih ta, Bu? Nggih. Oh. Ibu-ibu iki luwe oke. Eh, bar iki nang omah do padu kok, Kang. Penting awake dhewe ora. Nek jenengan nganti padu meneh ping 5 ya wis kuwi mau kok.
Kowe mula wong iso netepi darmaning wong wadon, iso netepi darmaning wong wadon, wong lanang iso netepi darmaning wong lanang. Dimirengke lho Mbak Erika. Lha kandhane yo. Iki ilmu neraning syaratan rata aku. Ah ilmu gur teori kok enake yo. Lho kok teori to? Praktike yo mbuh aku dhewe yo ora reti yo. Jenengan ngendikane nyah-nyoh ra pelit nang omah yo ora reti aku yo. Iki-iki sing apiki ngono kuwi. Eh, kowe njaluk tak nyohi opo piye? Lah yo jenengan kuwi mara nang ngono aku njaluke jahe yo tak gaweke jahe. Terus. Njaluke wingi pas udan-udan gawene susu yo tak kei susu. Lah kon kurang kepiye? Kok isine njaba kok isine gragase ra jamak. Lah yo kaya ngono kuwi. Susune kurang kenthel. Dadi wong wadon kok teko ning nggonmu kok tok gaweke wedang tok gaweke wedang njaluk jahe tok gaweke jahe njaluk susu tok nei susu. Lah aku karo kowe iki dudu bojo. Jenenge tamu ki ya kudu diopeni ya Mas. Bener ngurmati tamu. Tamu adalah raja. Wong wadon ngurmati tamu ki panggon papan ngerti kahanan. Lamun wong lanang ora ana aja wani-wani sira nglebokne tamu nang jero omah. Lah kuwi tamune bojone, Cek. Ora bener. Tamune sapa wong wadon kok. Mengko nek wong wadon ra ngeneki ngombe diprenguti meneh karo bojone. Good time.